Ya prajurit tamtama cumangka gagah barisane kudaya terus maju maju ing palagan aja lirwa anggone tumanggang sewos teko sedelo maning bapakne tole wis teko nyong kaget aduh rika betan apa kukus betak iku isi apa ricek ricek sewos teko sedelo teko kaget aduh rika betan apa bungkus betak iku isi apa ya lo
Ya. Ae, ae. Oh, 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 ya. Ayub ngaturaken Popo kami tua Banyuripan ugi Popo kami tua Nabang monggo ngaturaken tinggah panggung ngregengaken swasana monggo Yo surah
sesiki